saya tunggu, sabar. Iki Mas, flashlight mau dinyalakke Mas, ayo. Aja kenangan-kenangan sing biyen mbok urupke meneh ya. Oh, diangkat flashlightnya kurang rame. Mana suarane lanang jagat Banjarnegara. Di flashlight lampune, ra di flashlight lampune. Sing buri kanan, ayo. Diurupke Mak. Mak. Nek ada lampu tuh kuning krinjing jare Mas ya. Ya siap, tak video leboke TikTok iki. Diangkat semuanya. Dikandeli meneh dongane, dikandeli meneh usahane. Ngantek Gusti njabahi iki wayah mulih. Iki ora perkara moyak donya, tapi wong lanang endi sing ra pengin krungu wong tuane ngomong. Iki kabeh sing nukokke anak lanangku. Lanange jagat kaya kaya Arjuna. Susah senang ora terus takut dadi lanang tenang. Tepuk tangan buat Purwasaba Banjarnegara. Lanang tenan bareng Madu Suara. Lanangku bisa yang orang andal ki wong tua tabungan ora sepira sanggung restu lan donga ngadepi pacuran sing Madu Suara. For your good.
Yang belakang mana suaranya yuk? Susah senang Pak Kades yang tepuk tangan. Aku bangga bisa kenal Pak Kades, berarti warganya kudu bangga duwe Kades kayak Pak Kades. Pak Kades. Oke, Wis capek apa urung? burung, Kesel apa urung? burung. Ya, lanjut.